Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulurku Jun, dina kiye aku garep mancing. Ana libur kerja, kok pernah mau mancing. Alat-alat wis siap kabeh, ana tas. Mancingnya insyaallah nang lokasi hutan mangrove nang danau. Mancing karo kancane nyingkirna manuk disit bar dijemur. Oh, sedulur wong Banjarnegara khususnya ya sing nang Jakarta nang perantauan pada sing semangat. Kepriwe keasikane mancing nyang dulur. Kintili bae aja ngasih keliwat. Nah, guys sedulur ke. Wis nang lokasi, ya lokasine danau. Bangan banyu. Moga-moga bisa setrek nang kene. Yo. Kintile ben kumbule bisa undrup-undrup. Oke, kayaknya setrek mas bro. Yo, ada temenan oli bro. Yo, ayan. Baik hari. Dua jari iwak jahe. Siapa menunggu bro? Nah, sedulur kayak aku bareng karo kancaku kayak. Tiga bol, si boncos, urung oli. Ninguk tok kayak menuk kuntul. Corane nganggo piranti kecil, senar 0,6 TGG Oregon Stone. Spike hard lumayan kaku lah. Ngara iwak jair. Itu lanjut. Oli bro, langsung setrek bro. Bro. Wow, betul. Oh, belum dapat bro, lah sedih bro, katanya bro belum dapat.
Go. Go. Sorry, bro. Lanjut. Bro, saya dapat di sini loh, berapa tahun? Mantap jiwa. Sini kan. Mau lihat aku video bro.
Allah, John. Bro, bro, dapat kan cair 5 jari. Cari. Oh, pitik. Kan bro, oke. Abang urung udah tapi ya, apanya sih? Dulu kan kok ngoro lu jalan. Masuk. Jalan kau. Ngarep ya. Nakalang.